tenan to, Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko kok mati kene aku. Amatira Prata Jaya Prata mangke bodo-bodo. Kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo, aku lan trimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatira Prata Jaya Prata. Iban yen bodo-bodo. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja nglakon dosa mungsuh makul kare. Blegek-kekugek sadulita mel. Anakku sing tak tresnani, anak-anakku Nala Gareng Petruk, apa dene kowe Bagong sowan ngersaning Bapak Padhararja sapratamu. Tole pangestunipun Rama tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa gawe gedhening atine wong tuwa ora liwat pangestune Bapak Tampanana ya Tole. Kula pundi engko jimat paripih ndayanana ing kasantosan paring paestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula. Allah nak nggih. Prayogakna nggonmu ngadhep eneng pendopo pedukuhan iki sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara ngersa paduka Rama Semar. Petruk Kantrong Bolong Padhararja sapapramu. Pangestunipun Rama Semar wilujeng, Pak. Bekti kula katur nggih, Pak. Iya tak tom. Pangestune Bapak Tampanana kula cancang pucaking weni dumawaing wijang. Purma keting Werdaya saestu mawakana cahya nur cahya daging rakayuwanan. Pangestunipun Bapak Dayanana gesang kula nggih, Pak. Iya prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Ndara Bagong Padhararja sapratamu. Ndara Bagong pangestune Semar lah ra tenang. Nering sambikala sowanku tansah pinayunganing kawidadan. Pangestuku Tampanana ya, Mas. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah, prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun boten kirang prayogi Rama Nala Gareng dalem, Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong piye Mir? Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karang Kadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestokaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Nggih. Jalaran bab apa wae iki nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karang Kadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karang Kadempel.
Oh inggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pangapunten lho Pak radi majengaken kula sowan. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak radi majengaken kula sowan. Nyuwun pangapunten Pak radi majengaken kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Nala Gareng, Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tule nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedhukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngambek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedhukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedhukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda, dandan-dandan perkara pedhukuhane awake dhewe. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake, duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan, ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Saka rekoso dhisik, mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambarane kelas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedhukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ing sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Perlu tok pikirake. Nggih. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar tek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan, sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh padha buka
nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute padha buka warung. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok. Nek ming gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora ordo diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong upaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu, ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngumpuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe srek ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho kok. Ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh iya, mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok nglek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digulawenthah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, saya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom kuwi jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem, Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih. Ya Kek. Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku, tiba padha-padha. Pamujiku katur ya Kek. Nggih kula tampi. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya Kyai Semar slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kyai Semar. Nggih kula tampi. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Kyai Semar slamet prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengko kula kuwalak. Ora, Kyai. Sembahku tampa nono. Nggih, kula tampi dawah sami-sami.
ndaramu padha rawuh ngaturna bekti karo bendaramu. Darantasena bekti kula nggih Den. Nala garing tak tampa ring pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat ndara kaca bekti kula nggih Den. Yo nala garing pangestuku tampanana. Nun inggih Darantarja bekti kula nggih Dara. Yo nala garing tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Darantasena bekti kula ya terus tak tampa pangestuku ya terus nggih. Ndara garing kaca bekti kula ya Petro tak tampa pangestuku tampanana. Darantarja bekti kula nggih Den. Ya Petro tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Sing arep sapa? Antasena. Darantasena bekti kula kanca nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Bekti kula nggih Den. Ya untuk Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Karada bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatut kaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nun nggih sangat anggen kawula mindu mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae mboten Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau nggawe apa-apa barang. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kanca nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Den matur nuwun. Dene sampeyan penuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semana aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatut karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa. Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa Kakek Semar? Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten ning wajibe diarahke utawa digenahke dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu pertikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu pertikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa dhuwit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang. Nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang.
Ning nek direwangi Ngrekasa, direwangi Tapabrata, direwangi Ngelih, direwangi Prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Mula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi, mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Yo, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik, nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Milih saking menika Ndara, kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu. Kyai Semar. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung karing katompo pangestu Tampanono. Niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Petruk kantong belum tak tampa pangestu Tampanono. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Ya Bagong. Ndak tampa pangestu Tampanono Bagong. Ini sang kula pundi? Aku noleh omong cepet banget nek ra tak imbangi. Aku ki biasane alon-alon kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Sawangen Baladewa Kakang Sumardina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingin esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandene katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Mergo ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sare narite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa. Supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan.
Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang kersane Kakang Nayantaka. Nggih, mboten apa-napa, mboten apa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene Ketaman Pegebluk, kula mboten apa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwih-luwih. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungsa, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang Sang Hyang Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dhewe ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu isa mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampis saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura. Ming perkara sampeyan mboten mentala, sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan li dadi nalindra. Aku mboyong Semar, putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura, Semar Putranaya. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Rasa omong kowe. Kene ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek
ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek apa ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gogobranganaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Apa jenenge duda Manangunung? Rasa cerewet wong ngono kok ndak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok duda Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun kepada. Ana pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak, nek payu larang kake Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke nggo ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek mentamake Gunung Jugruk aku duwe. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsul ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Apa dume Baladewa? Woi, blenal. Panongan channel sebentar. Wah, nyaro berani ngono apa? Aku ya iso. Aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Bong, ku ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrono bae kok. Mesake ora. Jero banget ya ora. Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku ngelucu karo Petro karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Kalogoro, Pak. Palangi aku ngene meyang Semar Badranaya aja kelakon dosa, Bagong. Nek ngendi papan ora terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekan ing pati? Bong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane mau neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya ning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar lawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas
Mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo Ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Yo ngawur to Gong saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah sapa Pak? Jaramaya. Wah Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa kuwi ora sato kapak-kapake. Bagong. Wah iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper e. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Halah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh. Tak undurke aduh. Inggih Kyai Semar. Ngopo kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti? Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit. Jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka. Jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadyabalane pun ngramyang teng Karang Kadempel. Kuwi lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadyabalaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Ngono kae. Nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala Garengmu benga pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak etung-etung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar.
Wong nggih Pak, wajar. Kaya gendhinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Apa manut aku ki ora ngerti gel. Aku ki isane ming pangkur. Aku ki isane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi mulya mawon, Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya Ndara. Tobat, Pak. Jaramaya wonten dawuh Pandya Pedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matura piye kabur kausananing nggonmu Sesinglanata Mandura. Ing wiganti bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Batanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantu karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun inggeng putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud kados Jaramaya kados inggeng putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Yen ngono wis pun Semar ngerti ento para baju barang wis mapan nang Karang Kadempel. Sampun. Jurnyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bedari Durga sampun beto wadyabala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Tobat. Yen to pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus. Aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngesaken dawuh. Adalah Ibu wonten menapa ngawi sangganing para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh. Ibu kula nyadong dawuh. Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan. Wadyabala dandang mangore. Persan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis kadenangan Jaramaya ngrenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewadene mesa kadenangan dening Semar. Cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, maju ya bakal klebus. Kowe padha mapan ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Lha iki. Lah ingaten para wadyabala dipun parangaken bidal. Mangkat dina iki. Ora salah diganti apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Iki ngestakake kanca mangkat kanca budal. Ana satria ngaglah. Sapa iki? Takon karo aku satria ngrandu Gumbala. Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Bambang wis ora ana. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Ora iso diampet tenan dol. Ya arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku iki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe wadyabala dandang mangure dasar Puranyata. Semar bakal lak boyong marang dandang mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong dandang mangure. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing pantimu Singalena Prapteng Lalis. Awur-awur. Wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong dandang mangure ya dasar Puranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat
tumenggung salukat katut barat harmopo boyong Semar Badranaya ayo sirnakna Antarja mati dening aku das perang rasa dadak pokokan polah tak canda tak gomblesek ning jero bumi modar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak kesel-selke awak iya Petro nggih mriko maju melih lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampeyan adikku Garutkaca durung tumanggang karya wah dari iman marang ngaso ning antariksa lek ora tak celuk tuman wae kakane lo adine wis nyambut gawe sampeyan nang pundi Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang puyang lumbuk bentus ora kok padha kalah piye kae padha kalah piye kae ora padha kalah piye kae para perjinoman jim setan pribrayangan aja nganggo cara sing agal nganggo cara sing alus jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger oh iya ayo Kang tak derekake ayo Kang tak derekake kanan Karang Kadempel katone kaya wis padhang iki wis tentrem kahanane menggari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel nggih ya kudu tata-tata lho Den merga nuwun sewu sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten miwujud menungsa tok sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok ana demit ana ula ana kewan niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean mula kudu sing prayitna ngati-ati iya bener kandhane Petruk Dimas iya mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok Kang ning netra batin mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman ya ana jin ya ana berkasaan ya ana setan ya ana mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang tenan to Gong aku ora wis omong to Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana nyatane Kakang Garutkaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae pun nengke mawon men modar sisan ora kok sik kok Petruk kok mati ben Petruk iki utang aku ora tau nyaur men tekan Ndara Garutkaca aja kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani terus piye manut aku doyak Gong doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garutkaca nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati Amatara Prata Jaya Prata mangya padha-padha kowe sing bentengi Semar Badranaya yo aku lan trimake wo cah iki Kang Slumpan cah iki kok dadi suarane cilik kaya ngono Amatara Prata Jaya Prata imban yen padha-padha oh ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsung makul kare ora dicolke bakal kae macak pancak pundakmu jebol siramu aduh Gong Ren modar aku ora dadi colke ampun kaya ngeten iki Ndara sampean kenging napa Gus sampean kenging napa Metkas aku kena apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa ora ngerti apa-apa kok cecok lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak
Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Ajar gasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari kok. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Makan. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Truk? Ndara Antasena bisa nyingkirke wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget, musuh Ndarasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Ya Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene seno. Piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh neone Yuwana, terus neone slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Diar ke. Mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modal. Apa sak? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Alah.
Tega Yuwana. Tega Yuwana slamet. Slamet utang Tega. Slamet saka kersaning Gusti. Tega Yuwana slamet. Slamet kersaning Yuwana nang gone Tega. Piye Gong aku ora apal. Tega Yuwana slamet slamet kersane Gusti. Tega Yuwana slamet slamet kersane Gusti. Tega Yuwana slamet slamet kersane Gusti. Oh. Udus. Tega Yuwana slamet. Ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong glogong. Glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Tega Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Tega Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Tega Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Tega Yuwana. Sapa ora iku ora. Tega Yuwana. Dian. Tak cokot to, Reng? Heeh. Ketegelen. Aku kan njaluk Semar liyane kangelan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane. Tega Yuwana. Oh, Bapak. Sapa-sapa ardi rapali, sapa-sapa ardi rapali. Paliyane, Pak. Liyane Tega Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, jing ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, jing ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Hai, kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya. Iya, balen-balen. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincin silit. Cinciripit. Aku cincin silit ya. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, Bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Tega Yuwana slamet, slamet sekon. Tega Yuwana slamet, slamet sekon. Tega Yuwana slamet, slamet. Bang, iki bagianmu le. Udus. Tega Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi,
kajate ora dadi kajate ora dadi piye kok ama aku dicekel ora kenang kajate ora dadi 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 kajate ora Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongane. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar lho. Biar tok apa iki? Arep tak ngu. Wardimu ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Aku haus. Haus yo apa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Tak ajar das lu kok. Endi? Wala. Piye kowe bunga to? Bunga aku. Bareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene aku sok melas. Lho, iki ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane kudu karo menungso, ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, kok. Ora ndi dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rana kok iso pas. Iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat to. Greget ten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane bekale Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkul e. Anak-anakane pancen seneng arep do. Kon gresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci. Ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menek. Ora bakal. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Durga, kula wonten dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang.
dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah nyaipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai. Ndara Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono. Sago ora? Siap. Wani tekan kono. Wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipa nirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki togok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye yo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Pun ngoten Pak, kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu, pangestu. Ya sing ati-ati. Truk, aku arep gleleng, Truk. Ya, munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi papane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah gelundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak.
ora sok mbadarke kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Oh ya Reng. Engko gara-gara kira nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar PKB ditoto pitik. Ya terus aku tak makasih ya terus. Hati-hati ya Gong. Heeh. Nderak Antasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke yang nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan Kayangan. Siap. Ning nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong, ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Wis ya Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sakarmu karo piye-piye sakarmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya Reng. Wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya terus. Ya wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mangarep dikongkone kok dadak njaluk sangu Kayangan ki ra ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit Pak. Sing ati-ati.